Ngopi guys, ngopi neh guys. Halo Andre. Lagi apa ora kopimu? Oke, sik ngenteni pesanan sing liyane ya Andre. Iki ngopi ning ndi to Andre? Sumber lek sanggar ki kono. Ya ta. Dan diseruput sik kopine karo ngenteni gedang goreng. Embonge sepi. Embong iki guys. Ya wis ning kene iki guys bendina aku lek ngopi. Sing penak ya ndek kene ya Andre. Oke. HP-mu ndi? Iki sementara pengunjungnya si Andre iki. Kok karo enek kendek njero guys. Ini kita di tempat biasa ning Jowo ya Andre ya. Sumuk. Katakan pada bintang-bintang. Nuruti Pak Su di ngafe tipis-tipis. Nyenengke Andre. Ya Andre? Ini terakhir ya lho Andre piye to Andre? Terus ning ndor anu. Kak, Mas Kak. Jadi menjaluk macan. Mas Kan di mana? Orang keluar. Yalah toh. Jadi menjaluk macan tuh, Kak. Iya Mbak, kasih. Dan ini pesanan sudah datang guys. Tahu hoheng. Yang datang sementara masih tahu hoheng sama kopi. Aku pulang ya. Saya Mas. Boleh ning ndi nginamu? Ning mewah ginem kae. Ning Langgar Kidulmu. Angah. Oh, mau belas esok to, Andre? Dibelas esok. Mau esok mau. Oh. Tuku ning ndi Pakmu? Embonge jen kaya kuburan. Mantap, Andre. Mantap. Puanas. Macane sapa to? Mantan anak-anak. Wes kan anak-anak. Seneng. Itu gua masih gawe itu anak cilik kae masih gawe. Dikirim ning ndi, Andre? Andre wis entek sak piring guys iki garek telu iki. Wareg apa urung, Andre? Lek urung ndang pesen neh. Nasi goreng gila. Dan tergila-gila. Rokoke ning ndi to? Gak ndi rokok to? Tidak tersambung. Ngene arep ora enek sinyal ya. Halo sik Rip. Halo. Halo. Tangane piye to lek halo? Aku lagi ngopi guys, piye? Ngafe tipis-tipis. Ngomong ngafe tipis-tipis, guys. Tipis guys. Tasmu iki jerone apa to, Andre? Duit. HP-mu ning ndi? Oleh wedhus piro, Andre? Apa? Aku mau. Lu kan mau. Deleh kulkas. Andre ket mau lho orang golek iwak wedhus 11 Andre. Nyapa? Biasanya melok beleh. Oke. Besok. Kancamu, Andre. Ngafe tipis-tipis, guys. Saiki sik riyaya lho, Andre ya. Yes.
Riaya apa? Besar. Besar. Bisa anu Suro. Enek Niken Salindri ndre. Sing ning HP ki lho apa ora penyanyi sing Niken Salindri omahe Kediri. Golek ana ning YouTube. Ambek suarane lho Niken Salindri golek metu. Tapi kok drop itu pun Lah nyapa to ora dicas. Kono lho sisih kono paling enek cacasan kae. Ya mau nyapa pas adus kok ora dicas. tas ini tas. Lan dombe to kopine Pak Su. Lagi Dan diseruput to kopine sel adem. Kalau aku cukup air mineral saja guys, no kopi. Dan tintaknya tondre tahu nih, kopine deng. si tetok iki. Wes entek. Si tetok. Ki piye to lek mau ngombe iki kok wis entek. Agak situ ini. Halo guys, Halo. ngopi aku guys. Ngopi guys. Ngopi areke guys. Rokoknya ditok nih. Kletok iki. Tak mau. Ya disumet nggih korek. Iku piye to iki? Sini-sini wong. Kok gak digawa? Nyapa ora tuku, apa ora ndek Ini dhuwit? lagi ada 50 emang apa ora mau tukokne rokok. Ya Ndre, garek sitok iki Ndre wis warken aku. Nyampean. Sambel pisan dintekne lho. Kayak Andre yo ae, guys. Wis warek tenan nek garek siji tak kekne Andre ae. Sambele dintekne Ndre. Glegek enes pisan. Lek glegekan ki muni alhamdulillah piye. Aja mek gur glegek entok. Sambele. Enak. Sip, piye? Jam piro, Andre? Dintekne lho. Sambelnya di mie. Wes ya guys, tak akhiri sampai sini dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, komen, dan subscribe di channel Diandava Family. Dadah Andre. Dadah, madep rene.